Alon-alon kalau sak susu ya. Alon-alon ae. Satu menika Dimas Ayu Noputa Abrelawin Diana sampun dengar saking sasana busana. Cek tenang sih. Ngateko sih. Lumatring sasana rinendur Obratan dinitiane katitik wontenipun Putri Dimas kinen-kinaryo Hangasta Sekar Parijata. Kula pun dados margining Putri Dimas satu menika. Dua kumi satu kawan dosa sekawan. Putri Dimas pamindhani Puspita Wanca kang mekar saking kagungan. Tumurun ringar Cokodo. Lah sinten to? Ingkang hanut lumiringe lampah satu punika. Sekali kedaton Sandya Ayu Nopita Abrelawin Diana ingkang arsa atala kula katitik nyagem tunduk mentul belum alam simengan Sekar Melati mungkin ngagem jamalan cendok pinate Mas Bawak sebungkul yen to kena soroting Sanjuang Surya Pindha Daru sakembaran. Satu menika nyadeng temben Puspita anyaping wahyu luhur. Pinalipit ing kencana rupi areh Prabowo kang samya kawelan. Linggah ratak rambet lenggah gading gambar kencana. Apa kang dadi malandaripun satu menika? Inggih menika gading kencana, kursi gading kencana. Apa kang dadi malene satu menika kasur abut Ramadhani. Kongas dan danyo. Satu menika Putri Dimas Ayu sekali kedaton lenggah lenggah handrantu lumampahing adicara ingkang sampun tinamtu. Inggih menika adicara panggih. Satu menika Putri Dimas saha sekali kedaton tansah lenggah sinambi manungku pujo. Yarsanipun Gusti ingkang Maha Mudah. Inggih menika Dedek Mulih Ayu kalih ing Sambewala. Sinega kang murning ngawi. Satu menika kawula sampun trah paniti busana ada rawedi
among keparun niku ngaturaken derek manungko ujo ngarsanipun Gusti ugia Nimas Ayu Nobita tansah ayu kalis ing sami kolanggenipun padyangan dari rumah main abdi cara pinang pidati kanggo punika lelumban Brayat Agung ugi tansah ginandhara slamet sabda punika kawula dalang pramana jati ugi nuwun dumateng panjenenganipun kang sami pinarken ugi kawula sadotra tansah pinaringan rahayu saged wonten alangan satunggal punapa anggenipun traktir sekar cepaka mulya Maharjo putra Ami Wahosini dene kula dalang pramana jati sidranatane lumampahing adicara ingkang sampun tinentu Dek, mana Dek? Mapak besan. Pengiringnya barang Enggak, engko ono mapak besan. Bapak Ibu mengatakan kalau makai ngati coro Risan Pinangan dan Putri Jendara Saji Sasono Bisono lumarat mering Sasono Winendo sampun keadanan tapi kesanam mugi-mugi panjenenganipun ingkang anggraget sekar cepaka mulya tansah pinaringono rilo legowo legawane ngati inggih menika akiringaken ingkang putri tumuju Sasono Rinenggo. Kawula dalam pramana jati lumampahing ngati cara jengkaran utawi jengkaring Risan Pinanganten kawula sugeng matur sembah nuwun.